Lur. Seperti ini, Lur. Lalu jegurnya. Sini saya ini, Lur. Cocok, Lur. Hah. Ampun. Halo Beli, Halo, Nduk. kok iki wis nek Tegalan sampean mau nyari apa? Arep goleki babe, Nduk. Jare macul ning kene. Terus Babe tak kon golekne suwek, Nduk. suwek iku apa ta? Suwek iku iles-iles, Nduk, bahasa Indonesiane. Oh, Tapi lek wong iles-iles. Jawa jarene suwek. Oh, gitu. Langsung. Langsung wis. Langsung Iki nyari arep goleki babe? babe. Oke. Heeh. Nang. Ayo ikuti, Lur. Oke. Mari lek macul. Ya lek macul mari iki ya urung. Piye enek apa? Ngono tak kon golekne suwek kaya sing ning kono dik iki nek suwek wis tuwek lho, Be. Oh, ngono. Heeh. Ya wis iki tak leren golek suwek kae lakno ya. Oh, larang wis lek macul ya, Be. Heeh. Ya wis ayo nyari suwek sik. Ya wis dulure kabeh ben ngikuti ben ngerti engko suwek ki apa, Lur. Oke. Ayo, Lur. Ayo. Ben ngerti Suwek kayak apa ya? kayak apa suwek ki, Lur? Tempatnya jauh ndak? Ora iki lho kene iki lho, Nduk. Ayo, Nduk. Ayo. Hati-hati. Iya. Tempatnya aku gak wani lewati kono rungkut banget menggok kene, boleh. Lewat kok mubeng kono ndang wis mubeng kono. Oh, lihat mubeng. Oke. Mubeng kono ndang. Iki lho basik kene iki, Be. Oh, kono kasih. Ya wis ayo lewat kono bareng-bareng yo. Lewat ini, Lur. Heeh. Awas iki Oh, kalen. kalian nek ngarani. Yo, lah iki to suweke. Iki lho. Oh, kuwe. Nah, iki sing jenenge suwek iki lho. Iki lho. Endi to? Mana? Iki lho, Lur. Mana? Sing jenenge suwek wite ngene iki, Lur. Oh, pohon ngono kuwi tak kira Iki. nganu, ngerambat. Iki. Bener kayak nganu. Iki lho, Lur. Kayak porang. Nah, iki lho. Suwek iki lho wit suwek, Lur. Iki wis tuwek-tuwek wayahe ngeduk trae, Lur. Oke. Iya. Heeh. Ngono Piye, Bili? Nyari gawean Bili. Oh, ya. Lek wis kuning ngene iki berarti tuwek, Nduk. Oh, ngono. Tuwek ijo ngono enakane iki. Oh, lek misalkan udah tua, ikune malah warnane kuning. Oke, sik tak liate babe ngambile koyo piye ngono. Hmm. Hati, Be. Oh. Iki ngene iki. Rawak, Lur. Hah? Rawak misale. Misore? Sik tak golekne sing anu, Nduk. Gak ana isine gitu. Heeh, iki kurang gedhi. Nah, iki lho. Oh, kuwi sing diambil. Umbine, Lur. Oh. Iki lho, suwek iki ngene iki, Lur. Entike kena ditandur nang Be engko, Be. Kok ditandur. Heeh, entike ditandur. Iki lho, Lur. Entek iku apa? Sing mentil-mentil ngono kuwi. Tukulan iki lho, tukulan. Enggak pinggirane kena Ya, Beli. Selatas, Beli. Oh, koyo tunase ndelok tunase. calon tunase. Ngene iki. Iya, Beli. Ngene iki lho, ngene iki lho. Oh. Iki kan iki mau nempel ngene iki. Dadi iki kena ditandur. Oh, iso ditanam neh. Heeh. Oke. Nah, iki. Iki lho, Lur. Oke. Iki suwek iles-iles iki, Lur. Iku iso lebih besar meneh enggak, Besar. Iki lek cara piye terkenale porang. Lah sak porangnya ada bisa 3 kilo 4 kilo, Lur, satu batang ini iki, Lur. Oke. Iku rasane enak, Be. Tales apa keladi. Oh, Kayak mirip. bentul itu, Lur. Meduk ngene iki. Meduk, Lur. Oke. Iki mantap. Oh. Iki, Lur. Iki lho, nyabli. Oke. Berarti iku tumbuhe satu pohon satu umbi ngono, Be. Heeh, satu pohon satu umbi. Pasti enggak nyabang koyo Ya. singkong kan enggak ya? Enggak. Beda ini. Nah, ini, Lur. Seperti ini, Lur. Iles-iles iki, Lur. Iki mau wis kepacul, Lur. Iki lek zamane mbah-mbah kae, Lur. Heeh. Batange iki nek di eseng-eseng, Lur. Hah? Mosok, Be? Iya, kayak keladi, kayak tales. Oh. Ngono, Lur, iki, Lur. Tanting dikir. Iki lho, Lur.
Berarti Babi termasuk iso nganu be ya, iso hemat ya diambil terus barno kan Iki iku kok- nih iso ditanem neh, tumbuh iki apa neh. jenenge pundil-pundilane lho Lur. Heeh be. Nah, ini lho Lur. Oh, Iki delok coba. iki ditancepne meneh. Oh. Iki seleh kono neh Lur. Nah, iki hidup meneh Lur. Iya cukup urung beli. Iki sitok iki be sing ambil. Iki ya. Ah, satu lagi. Heeh, ya. Mantep iki Lur. Seru ya. Seru ya. Hah. Hah? Nah ini loh. Kayak Bungkusnya kurang ada, Bu? toh. Heeh. Betul lah. Ya. Ya ini lur. Namanya umbi. Apa mau suwek ya ini lur. Be saya be mulai besok ke wis entuk wis kesel wis panas Mana ya, Be. bapak ya wis kesel iki. Wis kesel. Kati isu kok. Heeh, lek mau macul mau ya. Bareng ini aku digodhog beli. Ya wis. Ayo pulang yuk. Dang ini kok enake be. Oh, didang. Heeh, wis saya mulai Tapi ya. iki lek anu mengaran-aran ngono ku ya mulai ya. Ayo pulang yuk. Yuk. Lur, iki Piye, Be? babe ngupas apa jenenge mau suwek. Iles-iles lur iki Heeh, lho. Be. Iki mari ngene direbus, Oke. digodhog, dikukus. Ya lur Loh. ya. Dikukus apa direbus, Be? Dikukus Oh, kleru. Oh, dikukus. ngono kuwi. Iki ngupasnya piye, Be? Ya iki biasa ngene iki ae lur, lha sing ngene iki to. Rodok nganu enggak tebel apa piye iku? Rada tebel titik. Oke. Nah, ngene iki lho lur, ngumpase lur. Oh. Penting iku apa? Sing koyok motone iki. diulang ya. Dah, iki apa sini? Pori-porine iki lur. Pori-porine iki dilangi. Apa iku nganu, Be? Garai gatel apa enggak gue? Enggak, sebetulnya gak apa-apa, tapi kan elek lek gak halus ngene iki lho. Iya dah. Iki kok karo babe dirisi lur, ben ngene sik. Oh, langsung masuk nang air bersih ya, Be? Iya. Iki lho, lah ngene iki lur. Kayak gini sing besar iki. Iki bau besar iki lur. Wah, mantep ya. Lur, Buli arep nggih cemilan waluh karo suwek kukus lur. Terus karo apa, Buli? Karo kolak waluh. Waluh iku labu. Oh, labu iki ngene iki lho lur, rupane lur ngene iki. Heeh. Lah ya, ini terus disigar nih lur. Oh, diblasik Oh, ngono. dibelah. Wih. Ini kuning nih lur. Kok entuk sing gede ngono to, Buli? Heeh. Mantep ya. Nemen. Oke. Berarti separuh labune dikukus, separuhnya dikolah. Analan Buli. Heeh. Ya ambune seger ya, labu iki. Kayak semangka ambune ya. Mirip-mirip kayak mirip, kayak wis. enek bau semangkane ngono. Sejenis ya soalnya. Ya enggak no beda. Kalau semangka iku modelnya kayak timun enek apa aire, berair Oh no, Heeh. iki gak Enggak. berair lho waluh iki. Dionceki sing ngono. Angin lho punya. Ngene lho. Heeh, pakai gitu ya. Kulitnya lo tuh webel Buli. Oh, wah, tos ya. Iki dipotong-potong kecil Buli. Heeh, iki. Iki sing arep dikolah, Nduk. Oh, sing dibuat Sing kolak. dikolah iki, sing cilik-cilik iki. Oke, Buli. Lek sing dikukus nganu, Nduk, ora dionceki engko, Nduk. Oh, ngono. Oh, ngono kuwi ae. Malah enak engko. Tapi lek mangan karo menenek nganu ne. Enek apa enek usahane. Usahane. Iki sing dikukus lur, gak dionceki lur. Heeh, Buli. Oh, sini iki. Oh, jan watos ya. Heeh. Nah, begitu. Heeh. Lur, iki klopo tak kukus bareng karo waluh, karo suwek mau. Ya, Buli. Diuyah titik lur. Ben Iki berarti kelopane nanti buat apa berarti? iki? nggih nganu kuwi taburane kuwi engko. Ben Hmm. mundak gurih. Oke, Buli. Anu lur, tumpangi daun pandan. Ngene, Oh, ben sedep. Karo ning jero-jerone. Wis ngene tok wis ben ben sedep wangi engko. ya. Oke, Buli. Lur,
Iki kanu suweke dikukus sik lur. Ya beli. Iles-ilese mau. Iki wis dicuci bersih kabeh kok lur. Wis iles-ilese ya wis. Semuanya Semua dicuci. wis cuci ki wanu ya wis. Beli. Lur, iki banyune wis sumep lur sing arep nggih kolak lur. Lalu digoreng. Dimasukkan ngene lur. Apa Masukin daun pandan Daun pandan. karo jahene digeprek ngono lur. Oke, beli. Lur, kolake dhewe uyang lur. Kayak uyang titik ini. Biasa. Nah. Oh iya. Dhewe gula lur. Gula Gula merah lur. Kolake garek ngeduki santen lur. Oke, beli. Ini santannya dimasukkan lur. Oke. Wis gur ngene iki tok lur, kolake ala bulik lur. Lur, wis mateng kolake waluh lur. Oke, beli. Wis dintas bismillahirrahmanirrahim. Iki suweke karo anune wis mateng juga. Bareng beli ya. Bareng matenge bismillahirrahmanirrahim. Lor, iki ne apa? Suke kayak klopo lor dulu lor. Beli. Saiki lor. Boleh mangan ditutul-tutul ning ngene. Oke, beli. Wis sini saene lor. Mantap wis. Heeh. Warnanya apik beli ya. Heeh. Kuning kok sing ngadang. Oke. Komen lor ya, sing kuning kok sing ngadang lor ya. Dah. Dah. Lur, le gawe nyamilan apa nyamian apa nyamilan lur? Cemilan. Oh, Be. cemilan Bu Li. Heeh. Wis ngari, wis dadi lur iki. Walo, labu, terus iki apa jenenge kuwi? Ilas-ilas apa? Iles-iles. Iles-iles utawa suwek wong Jawa mbiyen lur. Iya, Be. Karo gawe kolak, labu, seweger ketok lur iki lur. Wis, monggo lur. Monggo. Melok anu nyeruput-nyeruput lur. Nyeruput Iya. iki dhisik ya, Be ya. Ya, Bismillahirrahmanirrahim. Suweger lur ketok lur. Ya, lur. Kolak iki lur. Gem. Jantenan lur gak ngapusi lur. Monggo lur. Bismillahirrahmanirrahim. Tenan lur. Seweger. Tur mantep lur rasane lur. Marem lur. Wis disegecakaken. Wis. Ayo lur, karo ngancani dulur-dulur. Bape makan ya lur ya. Makan. Iya lur. Weh, seger tenan iki lur. Be tak jukuk ning anune ya, Be ya. Apa kuwi? Apa waluhe karo suwek ya, Be? Cocok. Wis karo nyemilan iki ya. Nyemilan, Jenenge nyemilan. nyamian. Tak peloro suweke, Be. Cak harus gak sik. Tak. Hmm. Iki telu. Loro ae. Loro sini iki. Iya, tenan lur. Mantep deh. Apa? Oh, jangan. Monggo lur iki. Bismillahirrahmanirrahim. Labu. Labu urap sama kelapa iki lur. Weh, rasane lur. Cocok iki lur. Hah. Ampun lur. Iki iles-iles lur. Suwek. Uli nang wae klopo larang eram lur. Gawe dhewe lur. Mantep iki lur. Mantep tenan lur. Iki enak iki. Iles-iles iki. Tenang lho. Iki suweke gempis, enak. Mungkin lek ning tempatnya dulur-dulur lek nyari suwek mungkin rada
Angel ya buli be ya. Kayak gini ngono. Wis gak patek musuh. Ubi langka lur. Langka suwek pisan. Iku berarti kurang lebih mirip tales ya be. Betul. Jadi ben dulur-dulur gak penasaran, suwek iku koyok tales. Tales. Ah, mirip-mirip. Mirip-mirip lah wis sebangsa lur. Sak rumpun kuwi kabeh lur. Lur, Oke. ampun lur. Piye rasane, Be? Beh tenan Buli. Hah? Rasane jan tenan. Gonggur. Gonggur. Ya. Alhamdulillah lur. Wabah nyamian apa nyemilane wis rampung. Babi karo Buli nduk ngani dulur-dulur kabeh dimanapun berada tetap diberi kesehatan, panjang umur, Amin. sehat, gangsar, lancar, berkah rezekine lur. Amin. Oke lur. Oke. Wassalam lur. Matur nuwun.